Alhamdulillah Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanallah. Ma'asyiral muslimin, Bapak Ibu jamaah pengajian malam Rabu malam Kamis ingkang Allah hormati lan mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Saderengipun semoga kaula akan mujahaken puji dalasan syukur kita wonten ngarsanipun Allah taala nggih awit limpahan karunia, limpahan kenikmatan ingkang Allah paringaken dumateng kita, utaminipun nikmat iman wal Islam, nikmat sehat dan kesempatan, sehingga Allah Ta'ala kampilaken anggen kula lan panjenengan sami nindaki setunggalipun kewajiban boten sanes sareng-sareng kita tindaki salat isya kanthi berjamaah salajeng boten ketang sekedhik kita badhe aturaken ayat-ayat dipun Allah ugi hadisipun Nabi sallallahu alaihi wasallam kagem ngemutaken dumateng awak kula piyambak lan sageta ugi ngemutaken dumateng jamaah sekalian. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala, salam tuwin salat ugi tansah kalimpahaken lan kajurahaken dumateng junjungan kita Nabi ingkang dados setunggalipun suri toladan tumrap panggesangan kita wonten ing alam dunia menika lan Nabi ingkang tansah kita antu syafaatipun. Kita tunggu syafaatipun kelak wonten ing yaumul akhir. Boten sanes Nabi Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi-mugi estu sholawat lan salam tansah kalimpahaken dumateng keluarganipun, para sahabat-sahabatipun, tabi'ut tabi'in lan sedanten kaum muslimin ingkang tansah sami nawaqona dumateng ulama ingkang dipun beto saking panjenenganipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lan mugi estu Allah taala tansah tetehaken kita wonten ing mergi ingkang lurus, ihdinas siratal mustaqim, mergi ingkang dipun ridho Allah taala sehingga akhir saking penghujung kehidupan kita menika saged kita akhiri kanthi akhir ingkang sae boten sanes akhir ingkang husnul khatimah. Bapak Ibu jamaah ingkang dirahmati Allah taala, kesempatan dalu menika sekedhik badhe kita aturaken kaitanipun kalian bulan Dzulhijjah, syariat di bulan Dzulhijjah boten sanes kaitanipun kalian Idul Kurban. Niki jane kula boten dipesen kon ngaturke ning tak aturke dhewe. Dinggo ngelingke awak kula piyambak lan damatan jamaah sekalian. Awit jamaah ingkang dirahmati Allah, kenging napa kita aturaken kita bahas babagan menika karanten sak menika sampun mlebet wonten ing wulan Dzulqa'dah tanggalipun tanggal 9 napa tanggal 10 niku wulan Dzulqa'dah. Adakah sekedap malih dikirang langkung 25 hari atau 20 hari kula lan panjenengan sami menika badhe mlebet wonten ing wulan Dzulhijjah. Wonten ing wulan Dzulhijjah sampun sareng-sareng kita pahami lan kita mangertosi nalikanipun mlebet wonten ing wulan Dzulhijjah terkhusus wonten ing dinten hari ke-10, 11, 12 dan 13 kita sami selaku tiyang ingkang beriman ingkang gadahi kemampuan menika dipun syariataken dipun perintahaken menyembelih hewan kurban. Lah korban menika jamaah ingkang dirahmati Allah. Makna korban Al-Imam Abu Bakar Jabir Al-Jazairi rahimahullah
ngendikaaken bilih makna korban menika nyembelih kewan sembelihan, nyembelih kewan sembelihan kanthi pira-pira ketentuan ana ing dina Idul Adha lan tanggal 11, 12 lan 13 Dzulhijjah kanthi maksud lan tujuan nyedakake awak iki marang Allah Ta'ala utawi taqarrub ilallah. Niku pengertian menggah pemahamanipun saking Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi. Korban iki nyembelih kewan kanthi pira-pira ketentuan ana ing dina Idul Adha tanggal 10 Dzulhijjah 11, 12 lan 13 kang tujuan nyembelih kewan korban iku ora liya kanggo nyelakake awak iki marang Allah Ta'ala. Maksud tujuan memotong hewan korban niku kanggo taqarrub ilallah. Ora dinggo gagah-gagahan, ora dinggo pamer-pameran. Jadi namung kagem nyelakaken kita menika dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Karanten menyembelih hewan korban menika tujuan utama menika taqarrub ilallah. Mila nalikanipun kita sami badhe ngedalaken hewan korban, berniat mengeluarkan hewan korban, mila kita niataken estu namung pados ridhanipun Allah. Mila nalikanipun tiyang kalau estu korbanipun pados ridhanipun Allah Ta'ala, hewan ingkang dipun korbanaken kalau tentunipun pun boten dipun galih malih. Ajeng dikapake, ajeng dinopake enten kasarane ajeng dipotong enten kemudian didhungke sapa niku boten peduli malih. Nalikanipun niat ngedalaken hewan korban menika tujuanipun taqarrub ilallah. Nanging kasawangsulipun nalikanipun menyembelih hewan korban utawi memotong hewan korban kalawan naming kagem pados ridhanipun sesami manungsa, golek pangalembana sapadane manungsa. Mila tiyang kala tentunipun merasa iman, merasa awal nalikanipun korban kala dipun dalaken dumateng tiyang sana. Walam besok. Niki jamaah ingkang dipun rahmatullah, ingkang perlu kula lan panjenengan sami luruskan. Menggah niatan korban kula lan panjenengan sami ingkang kita bangun mulai saat menika kita luruskan. Korban sing tak toke iki mung kanggo Allah Ta'ala, kanggo nyedake awakku marang Allah Ta'ala. Ora mung golek pangalembana sapadane manungsa. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hukum korban. Korban menika hukumipun sunah ingkang dipun wajibaken dumateng setunggalipun keluarga. Sunah ingkang dipun wajibaken setunggalipun keluarga. Saya Bakar ngendikaaken saking dipun pendet saking fasholli li rabbika wanhar. Panjenenganipun nafsiraken saking fasholli li rabbika wanhar. Jadi kewajiban saya Bakar ngendikaaken kewajiban menyembelih hewan korban menika dados hukum Indonesia ingkang dipun wajibaken satu keluarga. Bimakna maknanipun satu hewan korban menika sampun menyukupi kagem keluarganipun. Dadi etuk niatake siji hewan korban kanggo sak keluarga. Nanging lebih bagus malih aksan nalikanipun setiap keluarga menika bisa satu individu menika bisa mengeluarkan. Keluargane telu ya ngetokke telu hewan korban. Tapi secara hukum satu hewan korban menika sampun mewakili dari satu keluarga.
Nek keluargane papat, keluarga sing jadi tanggungan deh. Nek anake wis rapi berarti wis ora dadi tanggungane. Pun awake pun mandeg dhewe nek sing selesai dadi tanggungane. Walam bisa. Setunggalipun minasis tabiin Ayub Al-Ansari menika ngendikaaken bilih nate setunggalipun wekdal menika wonten piyantun jalan menika tanglet dumateng Rasulullah. Kana rajulu bi'ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yudhi bi syatti anhu wa an ahli baitihi. Kana rajuli bi ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana salah sawijining wong lanang nalikane panjenengane Nabi ku isih gesang. Di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku korban yudhi bi syatti anhu. Korban siji hewan korban kanggo awake wa an ahli baitihi lan kanggo keluargane. Niki menggah dasar satu hewan kurban mereka bisa mewakili satu keluarga. Satu hewan kurban mewakili satu keluarga. Kalau bisa. Jamaah yang dirahmati Allah Taala. Lagi kenapa kula panjenengan sami menika dipun syariataken utawi dipun perintahaken supados menyembelih hewan kurban? Nggih. Karanten syariat hewan kurban, perintah menyembelih hewan kurban menika ing mriku kathah sanget kautaman. Kautaman utawi fadilah-fadilah ingkang saged dipun peroleh saking tiang-tiang ingkang memotong hewan kurban, saking tiang-tiang ingkang purun ngedalaken hewan kurban di hari nahar. Wonten ing 10, 11, 12 dan 13 kalau. Ing antawisipun ingkang kasrat wonten ing setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Al Imam Ibnu Majah, Imam Tirmidzi, nggih. Bila Nabi sallallahu alaihi wasallam niku ngendika, "Ma'amila banu Adama yauman nahri amalan ahabu ila Allah azza wa jalla." Ora ana amal kang ditresnani Allah taala ana ing dina nahar min hiramatil dam. Kajaba amal iku numpahake detik memotong hewan kurban. Kenging amal menumpahkan darah memotong hewan kurban di hari nahar menika dados amal ingkang dipun tresnani Allah taala. Wonten ing pangandikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa innahu karena sak temene hewan kurban iku layak yaumal kiamah itu bakal teko besok ana ing dina kiamat bikuruniha kanthi standuke kanthi sungune wa adlafiha kanthi kuku-kukune wa as'ariha kanthi rambute wa inna dama la yaqa'u minallahi azza wa jalla bimakani qabla an yaqa'a 'alal ardi. Lan getihe kewan kurban kang disembelih iku bakal tumeka ana ing ngarsane Allah sadurunge getih iku tumeka ana ing lemah. Nggih. Wala an yaqa'a 'alal ardi. Fatibu biha nafsa. Mongko relakno, mongko ikhlasno mungguh kewan kang sira sembelih. Menika jamaah ingkang dipun rahmat Allah, nggih. Setunggalipun hadis ingkang nerangaken bilih kautaman syariat memotong hewan kurban di hari nahar. Tanggal 10, 11, 12, 13 Dzulhijjah. Amal menika amal ingkang sangat-sangat dipun tresnani Allah wonten ing wekdal-wekdal menika. Wekdal-wekdal hari nahar kala. Karonten sungune, kukune, rambute uga getehe
kewan kurban kang disembelih iku bakal dadi kebencian-kebencian bernilai pahala wonten ing ngarsanipun Allah taala. Kapara dipun ngendikaken satu helai bulu menika nilinipun satu kebagusan. Jadi kebagusane nyembelih hewan kurban di hari nahar menika boten ternilai kebagusanipun. Sangat-sangat ageng kebaikanipun, sangat-sangat Kata menggah kesayanganipun wonten ing ngarsanipun Allah taala. Dengan catatan pangandikanipun terakhir saking Nabi sallallahu alaihi wasallam, fatibu biha nafsahu. Mongko relakno, mongko ikhlasno apa kang sira sembelih. Catetane wulu, kuku, sungu, uga getih iku bisa bernilai kebagusan ana ing ngarsane Allah nalikane bener-bener ngerelakake mungguh kewan sing disembelih. Bener-bener ngikhlasake mungguh kewan sing disembelih iku mau. Niki catetane gen dadi amal sholih. Niki yo diikhlaske temen. Ora digoceki buntute sapi ning ndase, ora diculke ndase sapi ning digoceki buntute. Jane wis dikorbanke, ning kok cek gondeli. Iki kudu dikek kono itu kok kan. Walam besar. Indikasi nika mboten saking hadis menika lho. Fatibu biha nafsa. Indikasi yang kalau mboten merelakan dari punapa ingkang dipun kurban. Wangsul jamaah ingkang dipun Allah. Monggo niki kathah saking kula panjenengan sami ingkang sampun berniat sanajan yo ngantongi duit. Sanajan yo ngantongi duit niki wis diniat sesuk tanggal 10 Dzulhijjah 11 12 nek ta iso tanggal 10 pun arep motong hewan kurban. Ya monggo mulai detik menika kita lurusaken niatan kita berkorban gen manfaat mungguh sumune kewan kurban gede, kewan kurban wulune kewan kurban iku kita relakan kurban ingkang badhe kita sembelih benjang wonten ing tanggal 10 Dzulhijjah. Gen manfaat kanggo awak kita. Jamaah ingkang dipun rahmat Allah Subhanahu wa taala. Salajeng hikmah utawi manfaat kulawan panjenengan sami dipun syariataken menyembelih hewan kurban nggih boten sanes ingkang kita aturaken ing ajeng manfaate ora liya kanggo takarub ilallah nyedhakake awak kita menika kalian Allah Subhanahu wa taala nggih awet kita menika sayektosipun sampun berjanji dumateng panjenenganipun Allah Subhanahu wa taala nalikanipun badhe salat wonten ing doa iftitah nek maose doa iftitah menika kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin niku janji kula lan panjenengan sami dumateng ngarsanipun Allah taala nek kita maos niki doa iftitah kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika. Tujuan hewan kurban ingkang badhe kita kurbanaken menika kagem mendekatkan diri dumateng Allah taala. Karanten salat kita inna sholati wa nusuki lan ibadah kita dipun tafsiraken para mufasir nusuki menika maknanipun nggih menyembelih memotong hewan kurban sembelihan kita menika wa nusuki wa mahyahya hidup dan mati kula lan panjenengan sami wa mati lillahi rabbil alamin kagem Allah Subhanahu wa taala. Jadi ken manfaat lillahi rabbil alamin. Kurban sing disembelih nusuk kelawau lillahi rabbil alamin. Kagem mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Menawi dipun manai secara flashback terbalik nggih. Nalikanipun wonten tiyang nika menyembelih hewan kurban sampun menyembelih hewan kurban kok ora nambahi cedhake marang Allah taala auzubillah aja niate anggone ngetokke hewan kurban iku ora wan nusuki wa mahyaya lillahi rabbil alamin aja ora lillahi rabbil alamin ning niki ibadah
keikhlasan iku ibadah ing ati. Ora iso didelok saka wong liya. Mung iso didelok saka tandane. Tur awake dhewe ora bisa ngukumi. Ora antuk ngukumi. Mung awake dhewe iso mung batin. Aja-aja ning ora tau keluar kene. Walam niki ingkang kalih jamaah ingkang dipun rahmat Allah. Fungsi atau hikmah kita sami menika dipun perintahaken nindakaken ibadah kurban boten sanes menghidupkan sunah saking bapak kula lan panjenengan sami nenek moyang kita Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Zaman semanten Nabiullah Ibrahim menika dipun perintah Allah menyembelih putranipun Ismail alaihissalam kagem pengorbananipun wujud pengorbananipun dumateng Allah Ta'ala. Mungkin kisahipun sampun masyhur sering dipun aturaken. Nalikanipun Nabiullah Ibrahim menika dipun perintah Allah menyembelih Ismail, mila Allah gantos Ismail kalawa kanthi sembelihan ingkang ageng, kanthi domba ingkang sangat-sangat ageng. Kedadosan menika dipun abadikan Allah Ta'ala wonten ing Quran surat As-Saffat ayat ingkang 107. Lan kami Allah ganti anak iku kanthi saekor sembelihan kang banget gedhe. Allah gantos Ismail kalawau kanthi domba ingkang ageng. Mila kita sami dipun perintahaken menyembelih hewan kurban kalawau estunipun derek menawa ingkang sampun dipun syariataken Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Awet Nabiullah Ibrahim menika termasuk Khalilullah, kekasihipun Allah Ta'ala. Sanajan jamaah ingkang dipun rahmat Allah Ta'ala, hikmah utawi manfaat kula lan panjenengan sami menyembelih hewan kurban boten sanes diparing kelapangan. Tentunipun paring kelapangan dumateng sederek-sederek kita ingkang boten mampu, ingkang boten saged tumbas daging, boten nate mangan iwak. Ning sakniki kita ora tau nek ora mangan iwak. Rata-rata pun do mangan iwak. Memberi kelapangan dumateng sederek-sederek kita ingkang kawontenanipun sekeng, dinggo ngekeki protein. Dinggo paring setunggalipun bebungah dumateng sederek kita. Niku salah satu hikmah utawi fadilah keutamaan tiyang ingkang berkorban. Manfaat itu. Lan ingkang dados puncak saking hikmah dipun syariataken kurban menika boten sanes kagem nambahi raos syukur kita dumateng Allah. Kagem nambahi raos syukur kita dumateng Allah Ta'ala karena Allah menika sampun nyiptakaken salah setunggalipun hewan ingkang saged kita konsumsi. Allah sampun menjinakkan hewan-hewan saged dipun konsumsi oleh manusia. Umpami kemawon Allah menika mboten dadosaken salah setunggalipun di antara hewan-hewan menika ingkang jinak ingkang saged dipun konsumsi, tentu pun manungsa menika badhe kekurangan protein, kekurangan gizi. Ora nek daging sing bisa dikonsumsi, arep boleh macan ya ora wani. Walau bisa. Bila salah satu bentuk syukur kita dumateng Allah Ta'ala, penciptaan Allah Ta'ala, Allah menciptakan hewan ternak ingkang bisa dikonsumsi. Allah Ta'ala jinakkan hewan-hewan ingkang bisa dipun makan oleh manusia menika, kita dipun syariataken menyembelih di antara hewan-hewan yang dipun tentukan oleh Allah. Kambing, sapi lan sanes-sanesipun, kerbau, napa unta lan kolam besar. Firmanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing Quran surat Al-Hajj ayat ingkang 36 ugi 37. Mriku Allah Taala berfirman, mongko mangano sebagian saka panganan kang Allah penhake marang ira lan wene ana mangan marang wong kang rela kanthi apa kang ana ing dheweke. Maksudipun tiyang ingkang sekeh sing meneng wae, ora njaluk-njaluk. Lan wenana marang wong kang njaluk-njaluk, kang mengkono iku Allah, bukti Allah
wis nundukake, wis jinakake mungguh unta-unta marang mira, muga-muga sira dadi hambane Allah kang syukur. Lan daging-daging unta uga getih unta iku pisan-pisan ora bisa tekan marang Allah taala, ora bisa antuk ridhone Allah taala kajaba karana ketakwaan mira marang Allah Subhanahu wa taala. Terus jamaah ingkang dipun Allah taala wangsul getih dari hewan ingkang kita sembelih ing mriki dipun gambaraken Allah unta, daging lan getih unta. Berarti daging lan getih kewan sing disembelih ana ing dina nahar pisan-pisan ora bisa tumeka ana ing ngarsane Allah, ora bisa entuk ridhone Allah taala kajaba diiringi karo ketakwaan marang Allah taala. Makna nggih keikhlasan Allah. Walam bis. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala nggih. Seperti mana nggih Mas Kak? Berapa jam Mas? 10 menit. Itu aturaken menggah pinten-pinten perkawis ingkang kedah dipun pahami nalikanipun kula lan panjenengan sami badhe menyembelih hewan kurban. Ingkang sepindah tentunipun kewan usia dari hewan kurban ingkang badhe kita sembelih. Nek hewan kurban mungkin kita biasane nanti ki omong sapi kalih wedhus, nek ngombe napa kepung arang-arang, belih unta nggih ora kuat regane. Walam besar alarang. Bila pinten-pinten ketentuan ingkang kedah kita katosaken nalikanipun kita sami badhe memilih utawi menyembelih hewan kurban ingkang sepindah usia, umur kewan kurban menika dipun anjuraken wonten ing hadis ingkang dipun riwayataken Imam Muslim menika musina latat bahu ila musinatan. Aja sira nyembelih kajaba kewan iku ana ing kahanan musina. Lah musina ing mriki dipun jelaskan Syekh Abu Bakar Jabir Az-Zazairi, makna musina untuk kambing niku 1 tahun masuk tahun kedua. Jadi setahun punjul sedina niku pun mlebet. Musina untuk sapi 2 tahun masuk tahun ketiga. Niku penjelasanipun Syekh Abu Bakar Jabir Az-Zazairi. Nek wedhuse durung cukup setahun sanajan kurang sedina, mila dereng dipun wastani ing mriki dereng dipun wastani ila musinatan kajaba musina. Dereng dipun wastani musina sanajan kurang sedina to ya wis gedhe. Walam bisawab. Iki nek sapi sanajan 2 tahun kurang sedina nggih dereng dipun wastani musina. Walam bisawab. Niki enggak kita perhatikan pertama kali nggih usia umure kewan kurban. Lajeng dipun pilih hewan kurban ingkang badhe dipun sembelih menika hewan kurban ingkang sae. Ya ora cacat, ya ora kuru. Sing lemu. Mosok beleh sapi mung karek balung karek kurut kan nggih mesake. Walam bisa mesake beleh. Joroke mati. Walam bisa. Dipilih hewan kurban sing sehat, boten cacat, ya lemu. Dipun jelasaken wonten ing hadis ingkang dipun riwayataken Imam Abu Dawud. Ana 4 werna kang ora antuk kanggo kurban saka salah sawijining kewan kurban. Siji, yaiku wuta saka sebelah mripate kanthi wuta kang jelas. Wuta buta sebelah matanya dari hewan kurban menika boten itu. Lara kang katon-katon lorone, pincang kang jelas mungguh kepincangane lan kewan iku ora duweni sungsum. Ora duweni sungsum berarti nggih turu. Wuta ora itu. Pincang nggih mboten itu. Lara nggih ra itu, ora ndek sungsum nggih ra itu turu. Lha nek sing biasanipun pincang niki bola-bali kita aturaken. Tukang ngirim kewan niku nek ra ngati-ati bisa jadi dadekke kewan niku cacat ora sah kanggo kurban, dadi pincang. Niki.
Niki menurut hadis ingkang dipun riwayataken Imam Abu Dawud. Pincang sing jelas-jelas kepincangane. Walam bisa. Lajeng wekdal penyembelihan hewan kurban, wekdal penyembelihan sampun kita pahami, pilih penyembelihan hewan kurban menika dipun tindakaken sabibaripun salat Idul Adha. Sing sapa wong nyembelih sadurunge salat Id, monggo sak temene dheweke nyembelih kanggo awake, ora kareken kurban. Lan sing sapa nyembelih sakwise salat Id, monggo sempurna monggo amal kang ditindakake lan melu monggo sunahe kaum muslimin. Niki pun paham insyaallah. Bareng-bareng sabubare salat. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala, sajen dipun anjuraken dumateng tiyang ingkang menyembelih hewan kurban. Nalikanipun menyembelih hewan kurban kalau hewan kurban menika dipun adepaken marang kiblat. Dipun hadapkan ke arah kiblat. Nek enten iki berarti madhep kulon. Nggih. Mak dujurke ngalor apa dujurke ngidul sesuai dengan keahlian masing-masing. Nek kidal ya sirahe ning lor, nek atengen ya sirahe ning kidul. Sing penting menghadap ke kiblat. Walam. Salajeng saged tiyang ingkang kurban kala mewakilkan menyembelih. Sunahipun menika menyembelih dengan tangannya sendiri. Ning antuk dipun wakilaken. Jadi diwakilke sinten monggo saged dipun tunjuk tiyang ingkang bener-bener keislamanipun. Maksudnya nggih mboten ahlu maksiat, mboten ahlu syirik. Sing bener-bener keislamanipun. Walam bisa. Salajengipun pembagian daging hewan kurban. Pembagian daging hewan kurban menika secara umum saking ayat 37 Quran surat An-Nasa'i Quran An-Nasa'i An-Nisa bilih hewan kurban menika dipun bagi kanthi 3 tempat. Kulu wadakhiru watasodaku. Panganan saka nira simpenen lan sedekahno. Kulu wadakhiru watasodaku. Pangan sak keluarga dihadiahake, diwenehke marang sedulur-sedulur muslim sanajan wis mampu, sanajan wis nyembelih itu. Terus disedekahake marang fakir miskin. Waalaikumsalam. Lajeng Syekh Abu Bakar ngendikaaken, boten antuk tiyang ingkang menyembelih hewan kurban, tumrapipun penyembelih hewan kurban, boten dipun antukaken memberi upah. Paring setunggalipun komisi ngekei upah marang penyembelih. Wong kang nyembelih kewan kurban iku ora entuk ngekei upah marang penyembelih sing beleh mau saka bagian hewan kurban. Jeriku saking sikile, saka kulite, saka sirahe boten entuk. Ora entuk senajan sekerat daging pun dari bagian hewan kurban kalau dipun ginakaken kagem membayar utawi memberi komisi dari tukang nyembelih hewan kurban. Hadis ingkang dipun riwayataken Imam Muslim, Imam Abu Dawud. Bila nate sahabat Ali kula ngendikaaken Nabi sallallahu alaihi wasallam nate merintahkan dumateng sahabat Ali radhiyallahu anhu. Nabi menika merintahkan dumateng Ali kagem napa kagem ngurusi hewan kurbanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lajeng dipun perintahaken salah setunggalipun tiyang menika memotong hewan kurbanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam kalawau. Nah, Ali dipun perintahkan kalian Rasulullah sedekahkan, makanlah dan hadiahkan. Jangan kamu mengambil sedikit pun dari hewan kurban itu untuk tukang sembelihan. Mila Ali menika meminta uang penyembelihan dumateng Rasulullah. Nyuwun arta dumateng Nabi
kagem memberi opah penyembelihan saking orang yang menyembelih kalawau. Niki lara-laripun dipun larangipun yang kalawau menjadikan bagian daripada hewan kurban kalawau kagem komisi, kagem upah dari penyembelihan. Lah pripun niku nek kalian dipun pasrahaken kalian kepanitiaan. Berarti panitia nggih mboten boleh, mboten etok jupuk sanajan setitik wae bagian dari hewan kurban iku kanggo upah penyembelihan. Kanggo upah penyembelihan. Lho, nek enten mriki alhamdulillah sampun tertata nggih. Kulit dia dibagikan atau dihadiahke mboten dikekke kanggo upah penyembelihan. Alhamdulillah. Jamaah ingkang dipun rahmati Allah taala, wangsul menika nggih pinten-pinten perkawis ingkang kedah kita pahami nalikanipun kita sami menika badhe berkorban. Ana ajaan kaula gandeng niki nggih tesih beberapa hari. Monggo sareng-sareng kita niataken wonten ing manah kita wangsul sanajan jorong duit-duit. Kita niatke ana ing manah kita bareng-bareng bisa kurban. Bareng-bareng bisa kurban. Nek mriki pun itu pinten kirang? Betul betul. Dua, sampai gede. Nembe dua orang insyaallah mungkin ketutup muga-muga ketutup. Niku nggih, pemenawi menika mawon ingkang bakal monggo nalikanipun kita sami gadai azam, gadai semangat kagem berkorban, Pak insyaallah Allah niku badhe memberi jalan keluar. Allah itu sesuai dengan prasangka hambanya. Nek awake bismillah iso, Pak insyaallah badhe dimudahkan Allah Subhanahu wa taala. Ijik itu dokara sesasi. Tumpuk-tumpuk sesasi. Walam sebab pemenawi menika ingkang kita aturaken menawi enten pertanyaan saged dipun tanggapaken. Sementara kaula pangsulaken dumateng Rasul Majelis saking kaula pada wonten perintahan punipun nyuwun agung pangapunten. Bila taufiq Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.